Para pamirsa ingkang kinasih, salam tentrem rahayu. Sugeng pepanggihan kalian kawula Lika Dewi Ismuati saking GKJ Jatinom, Klasis Klaten Timur. Kepareng badhe ngaturaken renungan Sabda Winedhar dinten Kemis, Surya kaping gangsal wulan Februari 2026 kanthi jejer Ojo nganti lali. Sabda pangandikanipun Gusti kapethik saking pangandaring Toret sekawan ayat 9 ingkang mekaten suraosipun. Nanging diprayitna lan dingati-ati supaya kowe aja nganti lali marang lelakon kang wus padha kok sipati kalawan mripatmu dhewe. Lan aja nganti ilang saka ing atimu sakjegmu urip. Malah iku kabeh padha critakna marang anak putumu. Para pamirsa ingkang kinasih, lali utawa supe menika dados salah satunggaling bab ingkang asring dipun alami dening manungsa. Lali menika sebabipun kathah. Lali amargi nembe kathah padamelan. Lali amargi kirang ngestokaken. Lali amargi pancen daya enget ingkang winates. Lali amargi dumadakan wonten kedadosan ingkang boten dipun nyono. Lan amargi sebab sanesipun. Lali menika asring kaanggep minangka bab ingkang limrah. Lali ngengingi bab-bab ingkang sepele menika akibatipun boten patosa awrat. Contonipun, lare ingkang kelalen boten beto pensil nalika mangkat sekolah. Menika tasih kalebet enteng amargi saged ngampil pensil kancanipun utawi saged tumbas pensil wonten ing koperasi sekolah. Ananging menawi ngantos lali dhateng bab-bab ingkang wigati, akibatipun saged fatal lan saged ndatengaken masalah ingkang awrat. Contonipun, menawi ibu kesupen boten mateni kompor nalika tindak dhateng peken. Menika kalebet awrat risikonipun amargi saged ndadosaken griyanipun kobongan. Pramila menika ampun ngantos kesupen, aja nganti lali. Wonten ing waosan pangandaring Toret kala wau, Nabi Musa ngengetaken umatipun Gusti ingkang sampun nampi piwucal lan angger-anggeripun Gusti. Umat ingkang sampun ngalami lan nekseni pakaryanipun Gusti Allah ing satengahing gesangipun. Nabi Musa ngengetaken supados umat ampun ngantos kesupen dhateng pakaryan ingkang sampun katindakaken dening Gusti menika. Bab menika wigati sanget amargi kanthi tansah enget dhateng menapa ingkang sampun katindakaken dening Gusti, umat kaberek tansah kumandel lan sumendhe dhateng Gusti. Kanthi ngestokaken anggeripun Gusti, umat kaberek tansah lumampah ing margi ingkang leres jumbuh kaliyan karsanipun Gusti. Kosok wangsulipun menawi ngantos kesupen dhateng perkawis ingkang wigati menika, umat saged mblasar gesang manut pepengenipun piyambak lan sangsaya nebih saking Gusti. Kanthi mekaten gesangipun umat boten badhe manggih raharja.
Para sedherek ingkang kinasih, kados pundi tumrap kita? Sumangga piwelingipun Nabi Musa menika prayoginipun kita estokaken. Aja nganti lali, ampun ngantos kesupen dhateng katresnan saha pakaryanipun Gusti ing sauruting gesang kita. Amin. Mekaten renungan sabda winedhar ingkang sampun kawula aturaken, mugi ndadosaken berkah dumateng kita sedaya. Saged nglampahi gesang kanthi eling lan waspada kebak ing kawilujengan. Gusti berkahi kita sedaya. Nuwun, matur nuwun.